Pinanggih malih kalian channel Mbah Ndeso. Monggo sami mirsani lan midhangetaken gending-gending Jawi. Gending-gending ingkang adiluhung ingkang kedah kita lestarekaken. Sugeng mirsani. Matur nuwun.
Para sederek, matur nuwun sampun pinarak dhateng channel Mbah Ndisa. Monggo kita sedaya sami nguri-uri budaya Jawi, budaya kang adiluhung inggih menika gending-gending palaran Jawi. Sugeng mirsani lan midhangetaken. Matur nuwun. Gusti
Para sederek sami ngemutaken sampun ngantos kesupe dipun klik subscribe, like kalian komentar. Matur nuwun.